Bature daro pemandangan kono aku roh debok karo. Tenang Pak, sesuk tak sepone sampean. Sekolah petang tukang untu sesuk. Aku rek. Kowe apa isamu apa ndok? Sembiarang njaluk apa? Iki sembiarang kalir iso. Murid-muridku. Hoi. Sesuk tak daftarne ndung Bandeng kabeh. Tutup. Wis tutup. Maksudnya kita jebule perumahan cedhak. Oh, ngono ya. Piye Aja ngisi-ngisini, buktekne ning masyarakat grogol. Aja murid-muridmu. Bose lho kaya piye kowe iki lho isomu apa? Lho, ngenyek aku Mas sampean. Coba kowe isomu apa ning kono? Lendro Mas, lendro. Lendro. Ayo suhu, jangan mau kalah. Yo, Njaluk nonton. sing lawas apa sing anyar? Nek anyar anu ya diem. Lah nek lawas salep. padane lara kuwi lho. Apa kowe? Lendro Mas. Iya wis lendro lho kupingmu iki. Wis kena